Kek pundi, Mas? Oh, balapan teng pundi? Oh, nek wong aja lelekan ngono kok. Ngasilan ngono apa? Sirkuit. Tapi ngomongmu wingi biskuit. Tapi kurang gede. Yang gede pite ya ngebit kebu kae lho, ngelak menangan. Kuwi kartise pira kuwi mlebune? Hah? 10.000. Parkire nek pit tontelnya pe parkir to nggih. Rono ya sarapan sih, nek jajane larang ora? Nek jajane larang sangu kok omah. Buntel dong jati kae lho. Kowe rono bisa apa rencanamu? Karo? Karo sapa neh? Pacarmu cah wedok e sapa kae? Ora neh. Tenang.